Sinta niki. Kula Pak Paijan dan Pak Sudianto nyuwun caping gunung dijenglengke kalih jarum-jarum. Maringi 500.000 tujuan Ambarwati. Nah, iki lho. Ah nggih. Iki mbak iki buktine iki lho. Iki 500.000. Ini masuk nih. Nah. 100 Pujaningsih sama ya muyer-muyer sih. Alon-alon kentenan iki rada angel lebune. Ya. Iki ngene, apike ngene. Ambar ngadeg karo Mas Topo. Iki mengko men dibawani. Ya, caping gunung kejaba kuwi Pak Lurah Derajat yo ngersake saking kesugihan. Yo kene Mas Topo bareng karo Ambar Slendro co, telok tak yo. Yo nul sandamel nul. Oh. Iki ugi ngaturaken sugeng dalu lan sugeng wungon kagem Ibu Parni saking Wirun Kutarjo. Iki mbae dalang cilik muridku Mas Topo Bu Parni. Bu Parni saking Wirun Kutarjo. Oh, niku murid jenengan. Heeh, Mas Serva. Kula malah teng mriki seneng, Mas. Senenge warga mriki sami nonton jenengan niku saking senenge. Niki kula pujakaken nggih sami lenggah nika teng teras. Iya. Kula pujakaken warga mriki mugi-mugi diparingi rejeki ingkang kathah. Sing wonten perantauan kula pujakaken sing melimpah rezekinipun saged kelingan wonten dusun mriki napa namine Kali Agung. Nah sing sami jagong niku kula pujak-pujakaken nggih sing akeh duwite sing jauh utang cepet sah. Amin. Lah, carane menisane duwe utang cepet sah piye Mas Topo? Carane nek duwe utang kepengin sah niku ya gawa nikah sertifikat. Terus digawa mong BRI go utang duit. Niku sing upamane sampeyan sing dutangi nek kula kang gawa sertifikat kan saged nyaur wong ngene ditang BRI. Nek ya padha wae tambah utang. Ya ora. Lah kok iso? Ya wong kok duweke dhewe. ngene diatur Mas Topo. Iki sing maringi 500 piyai mriki lenggah ning perantauan kalian Pak Derajat ngersaki caping gunung. Caping gunung. Sing bawa nyuwun si Kusnul ya. Kusnul. Nah, aku sing genjelengke sing ora nembang. Niki nembe wonten WA. Seko? Mas Majoni WA. Wau ajeng tindak mriki mobile mogok. Waduh. Terus disorong udan-udanan teles gebes wau ten mriku terus sakniki kondur ketoke. Jane mbok mriki mawon Dik Joni. Aku seneng nganggo weruh sampean lho Dik Joni. Heeh. Bocah cilik ning kok cerdas uteke. Pinter, bagus. Kok tengah bae Nul. Sing bawa Kusnul. Lah bocah loro iki Iin karo Oon sing genjelengke ya apa? Genjelengke, yo dadah. Sing ngatur kowe lho, sing ngatur. Siap. Sing nembang? Sing nembang Kusnul. Siap. Yuk, dados. Yo, jajal. Ah. Jopo, tak jopo. Was. Wedian. Iya, apa kuwi jegrek model apa kuwi? Oh, ya ki. Yuk. Wong arep genjreng kok sikile kaya kenyong mau yang ngertiin. Kayak kaya kucing kan arep karak terus sikile ngono-ngono sikik nggon mburi. Mas, orang kayak kucing mau pulang ngerti tang mriku wah gede banget, Mas. Apa? Huk. Ya persis Mbak Iin kuwi ring. Bukan nek kajeng geminjal mangsane wedhus kawin anu huk kawin kan sikile kaya ke disit. Oh. Ora sik apa.
Kiri iki kowe apa kono kok ngerti-ngertine lho. Kok iso Jajal pas? sing luwes sinten? Kowe malah. Kiri ke sinten? Kowe. Ya udah wong kan ira kena kaya kan karo moni. Lah ya kok pas banget iki. Iki Wong kiri. malah persis gek mau apa kiri iki piye? Sing perlu nang kono kae kuwi. Ora senenge. Iya. Lanjut. Iki ambar aku genjleng. Yo. Kowe genjleng. Aku sing nembang. Olo-olo. Lah nyong kan isin wong wis diundang nang kene kan penontonnya akeh nek nyong ora nembang kan darane Ora bisa. ora bisa ngisi-ngisina kan. Iya. Wis untune ompong ta yang nembang ora kan. Nah, ngono. Yang memajang Yen memajang mung karo janur kuning. Wah, Pinter. pinter ya. Pinter ya, Mas. Saiki Kusnul sing nembang kowe sing genjleng. Kusnul mbok ya kok dijenglengsik lah. Kae yo pinter kok asline. Kusnul. Aku sih nembang ora Oh iya ya. Ah, sing nembang topo ya? ora bisa. Ya, sing nembang topo Kowe Kusnul kepen ora genjleng. dibayar. 100 lul. Kembang bae tapi weton gunung. Yo, awas. Yo, nul. Yo. Yo. Ora kok. Ya Allah. Jabang amin. Jabang bayi kok putih. Astagfirullah. Sik kowe do ngejumi apa in? Iki lho putih-putih kok pirang-pirang dasar kula sing jeleng lho. Apa sih? Topo ora aku sing do gogrok apa-apa. Delok Pak Parjo diambung delok. Lambemu. Nek nyong malah ra weruh sing gogrok Pak Mas. Parjo seger ya. Nek aku malah deleng Kusnul sing tak wedeni malah Apa? sing kaya wong sosu Bali. Lah ngapa? Wonge ora sepira susune sebal poni. Gere. Iya gue. Ini kaya sebel. Kuwi iki ora kuwi iki supat. Supat apa? Susune papat kayak burik delok. Lah. Kae ora kudu kuwi bar ki ponok sing ning mburi ki ponok. Ono. Unta apa piye? Baru gue pamane jagane semene ora ana sing gawe wedang kon padha ngenyot balon. Balone Kusnul yo. Ono topo. Nyong, Ya. bari nyong. Sing nembang sapa? Sing nembang kowe. Oh. Yo. Lululule. Wau sing awet dhuwit sinten Mas? Pak Paijan. Pak Paijan. Seniki kula jengetes sindene Ki Dalang Sunarko. Yo engko sik. Diteruske sik. Non Panas. nyong dataku. Ya wis kono. Panas udan. Ya, iki gari tarian. Nah, Arek ngetes piye? aku arep ngetes Mbak Parti. Disit Kang Mbak Parti. Ngalembono, Ngalem sing paring duit ngalembono Pak Paijan. Pak Paijan. Ya, iki maringi 500.000 dialembono coba. Jal. Ayo. Mangan ketan. Pokoke tak tes kabeh ki semene. Ayo. Mangan ketan Mangan ketan karo mangan roti, karo mangan roti. mugi Pak Paijan tambah rezeki. Pinter. Nah, iki kae sing pojok disit. Ya. Mbak Rum ya? Mbak Rum.
Ngalembono Piyayi. Ngalem Pak Lurah ben ngesuk ditanggap maning. Nah, ki ngalem Pak Lurah Lurah. mriki nggih. Heeh. Jenenge sapa ya, Mas? Ya mbuh. Kok takon aku wong aku yo urung salah. Pak Lurah sinten nggih namine nggih? Pak Suwatno. Warno. Pak Triwatno. Pak Triwatno. Pak Triwat. Pak Triwanto. Nah, Pak Triwanto. Ayo kok. Pak Triwanto coba. Ngesuk ora tanggap maning nang Pak Lurah. Ayo. Eno angel lho. Ala sorang. Ayo kudu kok ben lurahe. Ya ora perlu kesuwen yo. Ya. Pasar Renjana. Hmm. Tuku wedhus. Tuku wedhus. Pak Lurah Triwatno. Triwanto ora Triwatno. Triwato pancen bagus. Pinter. Nah, iki Kusnul. Ya. Ngalem sing perwakilan sekang Jakarta. Waduh. Apa? Sing mau sing wonge pidato kae sing nganggo bahasa cara Jakarta. Takon kliwir mau sapa ya, Wir? Siapa ya, Wir? Pak Budiman. Hah? Pak Teguh ya. Pak Teguh. Ayo. Pak Teguh kok Pak Budiman genti-genti jeneng. Pak Ayo. Teguh. Yo. Ayo Pak Teguh. Yo. Lah kae wong kan Jakarta. Heeh. Sing ngangkan ado-ado nyawer. Kae biasane mengko nek Nyawer. dialem ben nyawer mesti. Oh iya. Ora ketang 200 apa 300 mesti nyawer. Nggih, Pak. Tapi dialem ayo. Pak Teguh. Yo, nul. Nggih. Aku tangguh. Aku tangguh. Heeh, gede. Wis ora. Kok leceh banget lho. Wis menang gara mengo malahan kene iki mikir. Pak Teguh. Iya. Awas salah. Aku tangguh. Nek dikroyok kowe. Pak Teguh, mugi lancar rezekine. Keprok kan? Keplok dan Kene be keprok ketok mengko mesti kongkonan wong nek kowe kenal. oh biasanya mboten kongkonan kok kula sing kon marani rono. Po. Kowe iki omong apa njaluk nek ngono Lah kuwi? nek kula sih kur ngomong tok. Setengahe. Diparingi nggih mriki mboten nggih kebangetan. Wong kok nguris banget. Senenge kan enten penyanyi DPR. Ya. Pak DPR. Pak Sutardi. Pak Sukardi. Oke. Sutardi. Sutardi. Ja. Alembono. Dalem ke Pak DPR kan golongan Wis duwe Golkar. mik. Nah, Kok mesti metu. kok golongan Golkar piye? Golongan karya. Partai Golkar kok golong. Golongan kan kelasnya penajakan yo. Sing kon varian sapa Iin ya? Iin. Ngalem Pak Tardiin. Ngalem Pak Tardi. Ana memedi. Waduh. Ana memedi Ning jero guwa. nang jero gua. Pak Tardi piyayine pancen lomo. Pinter. Iki beringe Po. yo ditunggu ae. Anggota dewane loro. Pak Sutardi karo Pak Frans Suharmaji. Nah, ambar. Nah, biar kowe. Game iki kan DPR pisan. Heeh. Dia DPR sepisan. Pak Frans Suharmaji. Ya kudu didobel. Ayo kudu ngalem bar. Ayo, dilem Ndek. Uli miki siji kang Jakarta, kok Pak DPR uli akeh yengo. Akeh apane wong meturung kok akeh lho. Ya kan lagi digolekna anu, Mbok. Receh ngono. Receh. Ya. Ayo tanya apa ora? Coba bar. Tuku roti Tuku roti ning pasar Kemiri. nang Pasar Kemiri. Mugi Pak Suharmaji. Suharmaji ngenjang munggah haji. Wah. Wes. Oh, ya wis pindho. Ya. Kayak kok mengana? Alah Bapak, alah. Alah juga grogol. Apa? Oh, geng kita. Kok mengana bisa ya? Awas rebab Apa nabrak. coba? Yo etok-etok karo digendangi. Ah, yo isin. Ayo tampani. Ayo, Kusnul antri, Pak antri. Budi. Ya, Kusnul. antri. Iin aring Pak. Karo Pak Gede. Pak Tardi. Kenal ya. Pak Sukardi lho, Pak Sukardi lho. Mas. Tolong Mas. Pak Dom gimana? Mas, tolong Mas. Weh. Hup.
genahke in sing peparing sapa nembe? Sapa bae miki? Pak Sutardi kalian Pak Pak Suharmaji. nggih. Anu Pak Budi sih. Oh Pak Budi nyong kudune sing marani. Yang kuwi Kudu Pak Budi, Pak Teguh. Pak Teguh. Pak Teguh. Alah yuk. Oh Pak Teguh kelali. Yo jajal kowe. Kira-kira yo wis ta wis. Anu Pak, anu njaluk lomere Pak. Anu kowe bae. Nyong nyarut delomer. Nyong lah. Pak Dalang. Pak Dalang. Niki tak cetak Mak. Pak Teguh. Pak Teguh kan dasare. Ngendika piye? Piyayi sing ngayake temenan. Mergane. Po, kowe nek ora direkening njaluk mengdalangi siki kenaken Pak Budi. Oh nomor rekening. Pak rekening. Ya. Niku arep mlebu 2 juta kayane. Waduh. Kayane. Siki temenan aja guyon. Ya nya. Iki nek kowe ngomong nek ra metu kapake kowe. Nek ra metu. Lah kan sabar ya Pak Budi kan piyayi. Nek kowe ndak ojo piyayi. Yo. Nya iki. Kene kepedenge lah sing nang kene. Ora kowe mudhun meneh maringke nomor rekening iki. Iki sinyale angel to. Lah iki. Nah iki. Iso ora? Iya isa. Coba Pak. Niki Pak Budi. Ayo. Kan kono HP-ne mati. Rasa ngurupke kae kok. Bar. Awas kowe nek mati. Temenan kita kan kono HP-ne mati. Ngurupke bar. Wis nyala kok nyala. Sinyale angel kira mboten saged balesi nyuwun pamunten. Ya. Nganti ora bener to apa tak jahit lambemu po. Oh iya. Ayo nunggu Pak Lurah. Oh ya sudah. Ya kowe Kira tenan Pak. ora ngisin-ngisine po. Ora kae gek dicatet sih njero tunggoni. Wis gak ndang mrene aja ning isor. Saya gak dicatet. Iki dicatet Ku ndak dikira bakul geblek kon ngono. Yo. Kene munggah. Wes. Ya. Pokoknya nganti melasa tak jahit lambemu lho nanti ra pas. Pak Teguh. Kok Pak Budi wae. Ambeku angel temen yang ngomong Pak Teguh. Iya. 2 juta po tapi noleh inang. Iya. Ora apa-apa. Ya kowe piye nasibmu piye mudhun rono oleh apa karo dalangi? Nyong mikir nek delomer dhewek kayong sampe 2 juta. Ya. Tapi kan nyong melas karo dalange. Tur ya ora duwe HP ya, Po? Aja disin-isin. Ya. Terus tak kowe kena dalange kan nyong dadi wong kan apik. Hati-hati lho, sesuk-esuk amplopmu buka lho. Buka kok ana apa-apa be ora. Yo lanjut sik lanjut ya. Lanjut to garwane jenengan. Lanjut sik wae. Lanjut bae. Hujan panas. Hujan panas. Bar, hujan panas. Waduh, dadiin. Ambar dadiin. In. Ya. Ambani gendang kondur. Yo.
Tapi wong entuk 200.000 ya ora apa-apa ya in. Grujuk ora apa-apa. 2 juta sih. Sing ngoli 200.000 siapa? Lah ki mau mudhun. Wong duite nang kowe. Nyong malah nambah semprotan, nyong bales, tak bales. Oh, cekel. Arep dibalas ya. Nganggo mic. Karep ngomong apa? Nganggo mic. Esuk nyong ora mangkat lah. Kayak nemu arep mati kok. Lah wong arep ngombe kok dibingkem cangkeme ya ora teng metu. Ngene wae Mbak ndonga-ndonga muga-muga wis iki aja ana wong kesurupan meneh ya. Ada. Muga ndonga. Ora ngono to? Iya, Tem. Soale ana wong kesurupan sing nambani kok bingung ora ana pang-pange. Wis. Wah. Weh, kok piye kuwi foto? Piye iki? Takoni. Takoni. Niki setane sinten? Setan sing tunggu balai desa mriki nggih. Takon sik. Iya. Namine sinten, Mbah? Pak Ijem. Oh, Mbah Paijem. Pak Ijem. Saking pundi sing manggen teng pundi Pak Ijem? Ning ngarep kono kuwi. Nggon pintu masuk nggih, Mbah. Pintu masuk. Ajeng ngresakaken napa, Mbah? Aku ora njaluk apa-apa. Ya apik, iki apik ra njaluk Iki setan apa-apa. apik Pak Ijem. Wong aku melas karo iki ono penabuh iki mau cari kengelian. Heeh. Sinten, Mbah? Sapa? Jenengane Topo. Oh. Nggih kula murid. Aku melas karo bocah iki. Heeh. Aja disio-sio. Ada. Aja disa Mbah, topo aja disa-sia. Aku imangan. Ampun disia. Iya, Nggih. aja kesuwen iki melas. Dene setane ngerti ya. Ora sik takoni kersane Mbah Paijem pripun? Kersane pripun, Iki Mbah? bocah kon linggo-linggo halah. Ya. Kowe lungguh-lungguh. Nah, Nek lungguh. anak setan kok melasan jangan Melas tenang kene. betul. Ditulang ala. Oh, ditulang. Nah, Aja mong kuwi iki diwenehi ngopo. Oh, melas banget iki Ana bocah. jeruke apa ora? Ana jeruke apa ora? Ana tahu barang iki ya dikekno. Aja nganti kalian masi karo. Wis mari urung wis bae. Mari. Yo mari. Setan gemblung. kudune rak dipangan ya kok mosok. Yo dipangan aja ngono. Dipangan kepriwe no nyedi jejelang kene anu kae budin kacel ya to sutune. Kanyen-kanyen. Oh, iki urung mari aku. Dombeni kopi. Urung mari. Dombeni. Oh, iya, iya. Mun, Mbah. Dombeni. Sampun, Mbah. Dombeni. Sing ngomong. Meneng wae manuk. Kesuwen aku sing arep bali. Nah, dombeni ya. Dombeni. Nek aja Dombeni. nek aja ngene-ngene Pak Lurah kene ya. Mimi. La ilaha. Kayak nu kiri karep sembelih ya. Oke, Mas Dalang. Ya. Niku duite teng jenengan. Duit endi? Duit endi lho? Lha kowe nang ngapel lah. Aja ngapusi bengene nang njaluk. Ya. Foto ora? Kan? Foto. Ya foto. Ya. Ah. Temenan. Tambah wedang jahe gelem ora? Gelem. Kita pamerna karo wong kene wong jenengan awis iki. Iya. Iki kan keton wong akeh. Sampeyan pada percaya nek dalang awet duit. Tapi percaya nama mboten. Ki anu kurgusan risan cukup bandarane tak tiliki. Lah ngapa?
ngong dari roat. Gumuno ora karo bocah ki ya mulane dalang pelit. Kok ngamplope wis tak lem aja kuwatir ning jero tas. Temenan? Iya. Nyong nembang lah ya. Lanjutke. Lanjut. Swara suling memandang swaramu Lali akeh kulane aja lali agamane lan kabudayane apa lenggah mawon apa lenggah Mik vokal sinden. Yo ngandut kecok. Ulule. Jangan
Ora suwuk mengko bablaske kembang rawe nggo pungkasane. Kembang rawe. Iki ana sing ngersake panitia. Lanjut. Sekar bisa Lo lela lela. Monggo monggo. Banjur apa? Saya suwe banjur apa? Damar mancuk sinutut Iin Ambar Kusnul mangke pamundhut sing dereng diaturke wancine gara-gara. Iya.